berita lan interview kang kula iso critake. Matur nuwun sugeng dalu. Iki jenenge Gabriel Marcelina Mulyadi, salah satu alumni saka SMA Negeri 4 Semarang kang pernah nglakoke wisata ning Bali. Kepriye suasanane kang ana ning Bali? Pas ing Bali iku suasanane asik banget. Amarga dhewe bisa ndeloki budaya ing Indonesia jebule akeh banget. Sing sadurunge dhewe urung tau ndelok. Lan seru amarga dhewe saged jalan-jalan kaliyan rencang-rencang lan ndeloki Indonesia ingkang apik banget. Lalu apa wisata-wisata kang iso dilakoke kang ana ning Bali? Wisata ing Bali ku menyang ing pantai, amarga Bali akeh banget pantaine. Dhewe iso menyang ing Kute, Tanah Lot, lan Tanjung Benua ingkang akeh banget wisata air ning Tanjung Benua, ana snorkeling, diving, banana boat, jet ski, akeh banget pokoke. Dhewe iso ndelok kebudayaan ing Bali lan dhewe bisa ing Tampak Siring iku juga dhewe iso sinau ing kono lan wisata oleh-oleh akeh banget. Oke, matur nuwun atas waktune. Dalu rencang-rencang kepanggih malih karo kula Richard Fernando Arya Mulyadi ing Minin Pawarta. Dinten iki kula bakal bahas wisata ning Bali. Akhir-akhir iki kelas-kelas saka SMA Negeri 4 Semarang nglakoke study tour ing Bali. Kula bakal menginterview salah satu alumni saka SMA Negeri 4 Semarang kang pernah nglakoke study tour ning Bali.